سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل سكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال أيضا: لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. Ustadz Yusuf Abidin ingkang kawula hormati, para bapak, para ibu, jamaah pengawasan bulanan menika nggih, pengawasan bulanan jamaah salat maghrib lan isya wonten musala Darul Azkar ingkang kawula mulyakaken. Monggo kula lan panjenengan sedaya tansah ngunjukaken raos syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun memberikan kula lan panjenengan sedaya pinten-pinten rahmat, kesehatan, kesempatan lan hidayah dumateng kula lan panjenengan sedaya, sehingga kula lan panjenengan sedaya tasih saged nglampahi sedaya perintah-perintahipun Allah Subhanahu wa taala dan berusaha semampu kula lan panjenengan sedaya ninggalaken awisan-awisanipun Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya ngantos akhir hayat kula lan panjenengan sedaya senantiasa masih di dalam lindunganipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula lan panjenengan sedaya mangke saged dipun lebetaken dhateng swarginipun Allah Subhanahu wa taala. Nomor kalih, monggo kula lan panjenengan sedaya ndedonga mugi-mugi sholawat salam tetap dipun curahaken dening junjungan kula lan panjenengan sedaya inggih menika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun memberikan kula lan panjenengan sedaya pitutuh suri toladan lan uswah hasanah dumateng kula lan panjenengan sedaya, sehingga ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala, ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bilih kula lan panjenengan sedaya senantiasa menjalankan sedaya perintah-perintahipun Allah dan menjalankan napa sunnah-sunnahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah kula lan panjenengan sedaya mboten badhe tersesat urip wonten donya ngantos kula lan panjenengan sedaya dipanggil dening Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ingkang sangat kawula mulyakaken, alhamdulillah kula saged kepanggih kali jamaah sedaya, kali sedaya mungkin pengurus anggota pimpinan ranting Muhammadiyah Aisyah jamaah sedaya wonten desa Sendang, dusun Sendang niki. Nggih desa nggih dusun nggih. Ya. Nyebute Pak Yusuf iku kampung baru, Pak. Biyen dusune uten kidul sakniki pun ngaler-ngaler lan sapanunggalanipun. Alhamdulillah kula lan panjenengan saged bersilaturahim ngelingaken dumateng awak kula piyambak
terutami inggih menika dalam 3 hal yang kadang-kadang kula lan panjenengan sedaya supe. Nek 3 hal menika inggih menika nikmat ingkang ageng sanget mungguhe kula lan panjenengan sedaya ingkang dipun paringaken dening Allah Subhanahu wa taala. Napa niku? Kula ngingataken dumateng awak kula lan umum panjenengan sedaya, yang pertama adalah kita tasih diberi Allah sehat lan sempat. Sehat lan sempat ini kadang-kadang kula lan panjenengan sedaya nek mboten kadang-kadang diuji kali Allah sakit, diuji kali Allah cobaan-cobaan tertentu, kadang-kadang sehat dan sempat ini seakan-akan ini bukan nikmatipun Allah. Kadang-kadang nikmat itu nek dikei yatra kata, gandume pajeng sae, lomboke sae, pekerjaanipun sae, ini kadang-kadang niku nikmat. Tapi kadang-kadang sehat lan sempat ini kadang-kadang kula lan panjenengan sedaya lupa bahwa menika adalah merupakan nikmatipun Allah Subhanahu wa taala ingkang ageng. Kadang-kadang kula lan panjenengan sedaya nek baru ingat niku nek pun diuji kali Allah, kadang-kadang nek pun lara untu ngoten mawon pun poyang payingan, napa malih dikasih sakit yang menaun lan sak panenggalanipun. Dados kula mengingatkan, selama kula lan panjenengan sedaya sehat, diberi kesehatan, diberi kesempatan oleh Allah, mugi-mugi kesehatan lan kesempatan ini saged kula lan panjenengan sedaya ginakaken sesuai dengan perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Ini ngantos Isak Pak Yusuf nggih. Insyaallah isaknya untuk daerah mriki ngan 18.42 kalau mboten lepat nggih. Insya Allah masih kurang lebih 45 menit. Nomor kali para bapak ibu yang jamaah yang dimuliakan Allah, nomor kali inggih menika umur kula lan panjenengan sedaya. Umur ini adalah mungguhipun Allah inggih menika nikmat yang sing kula lan panjenengan sedaya mboten saged ngaru-ngaru. Allah memberikan umur dumateng kula, apakah kula mangke dipundhut dalam kondisi bayi, dalam kondisi muda, dalam kondisi berumur ngantos kita sepah misalipun, itu tidak ada yang tahu, karena umur ini adalah hak prerogatifipun Allah, kodrat iradatipun Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak tahu apakah nanti kita meninggal di mana, meninggal kapan lan sak panunggalanipun. Dados nikmat umur, selama umur kula lan panjenengan sedaya tasih gadahi umur, monggo kula lan panjenengan sedaya ginakaken umur kula lan panjenengan sedaya. Cara Jawane mboten usah ngendha-ngendi. Aku engko tak jamaah nok 5 waktu engko wis umur 40 wae. Iya nih sampai umur 40, nih umur 30 mau dipanggil dening Allah, itu tidak ada yang tahu. Dados umur ini adalah merupakan nikmatipun Allah Subhanahu wa taala yang harus kita syukuri. Salah satu kita mensyukuri umur inggih menika senantiasa menggunakan umur kula lan panjenengan sedaya dalam hal kebaikan. Ngentawipun Rasulullah, khairun nas anfa'uhum linnas, khairun nas man tola umruhu wa khasuna amaluh. Jadi sebaik-baik menungso inggih menika menungso ingkang saged memberikan kebaikan dumateng tiang lintune. Ngendikanipun Rasulullah juga, seorang yang terbaik inggih menika apabila kula menika dikasih umur panjang, dan umur panjang itu digunakan untuk kebaikan kula lan panjenengan sedaya. Insya Allah dengan iktikat kula lan panjenengan sedaya, mudah-mudahan kita saged mengisi umur kula lan panjenengan sedaya sesuai dengan kodrat, sesuai dengan perintah Rasulullah dan perintah Gusti Allah ingkang senantiasa kula taati menika.
Mengingatkan nomor 3 inggih menika hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Hidayah ini juga merupakan nikmat ingkang sangat ageng kula lan panjenengan sedaya. Dan hidayah ini adalah Allah yang memberikan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi dan rasulipun Allah, hambanipun ingkang maksum, hamba yang terjaga dening Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah itu tidak bisa memberikan hidayah dumateng kula lan panjenengan sedaya, tidak bisa memberikan hidayah dumateng Rasulullah. Contonipun menapa? Rasulullah itu sejak kecil diasuh dening pamanipun ingkang nami Abu Thalib. Abu Thalib ini membentengi Nabi mulai piyambakipun yatim piatu, mulai piyambakipun dados Nabi dikuyo-kuyo kaum musyrikin kafir Quraisy, ini yang membentengi ini pamanipun Abu Thalib menika. Tapi ngantos meninggal Abu Thalib ini tidak dalam keadaan Islam atau dereng saged mlebet Islam. Ngendikanipun Allah yang memberikan hidayah itu kula Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun tidak bisa memberikan hidayah dumateng kula lan panjenengan sedaya. Dados hidayah iman, hidayah Islam ingkang senantiasa sumrambah dumateng manah kula piyambak-piyambak. Mudah-mudahan hidayah ini kita dapat menjaga sehingga nopo ingkang saged kula lampahi ini adalah merupakan hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah pengawasan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dalam kegiatan keseharian kula lan panjenengan sedaya tidak luput dari hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten surat Al-As, saya hanya menerangkan beberapa ayat pada surat At-Tin dan surat Al-Asr. Allah ngendikan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah Subhanahu wa taala memberikan kula lan panjenengan sedaya ingkang namine cap menungso. Ngendikanipun Allah laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, diciptakan oleh Allah dalam sebaik-baik makhluk ciptaanipun. Kenging napa Allah Subhanahu wa taala dalam surat At-Tin itu mengatakan ingkang arupi menungso menika diciptakan inggih menika dados makhluk sebaik-baik makhluk. Kok mboten malaikat, kok mboten setan, kok mboten hayawan misalipun. Ini ada beberapa sebab atau ada beberapa sifat yang bisa diperoleh ingkang arupi menungso menika. Dalam kehidupan kula lan panjenengan sedaya enten makhluk ingkang arupi hayawan, ingkang wonten makhluk setan, ingkang menciptakan malaikat, wonten menciptakan ingkang arupi menungso. Kenapa menungso niku dikatakan sebaik-baik ciptaanipun Allah? Ini ada beberapa kategori. Keranten menapa? Kalau Allah menciptakan inggih menika ingkang nami hayawan. Hayawan itu makhluk yang diciptakan yang diberikan nafsu oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak diciptakan, tidak diberi akal dan tidak diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ingkang arupi hewan niki nek misalipun wonten tiyang gada mendo utawa kambing kok mboten dicancang mara bubul apa carane bubul tandurane tanggane niku mboten enten sing nyalahno, paling sing disalahaken nggih sing gadah mendo niku mawon. Keranten menapa hewan itu tidak diberi akal oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang diberikan adalah hanya berupa nafsu. Makanya kalau kita misalkan itu nafsu hayawaniyah atau nafsu hewan.
Dados Allah tidak memberikan akal, memberikan hidayah ingkang arupi hewan menika, sehingga hewan tidak diciptakan dalam bentuk sebaik-baik makhluk kados menungso. Yang nomor 3, iblis. Misal, iblis itu diciptakan tidak diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya iblis itu dicap oleh Allah Subhanahu wa taala mangke dinten akhirat adalah masuk dumateng naripun Allah Subhanahu wa taala, nerokonipun Allah Subhanahu wa taala. Iblis punya akal tipu daya yang sangat-sangat dahsyat, tetapi dia tidak memiliki akal. Yang ada hanyalah nafsu, hanyalah akal yang dibimbing oleh nafsu mawon, sehingga iblis juga tidak disebut oleh Allah sebagai makhluk ciptaanipun Allah yang terbaik. Lalu makhluk yang keempat inggih menika arupi malaikat. Kita ketahui malaikat menika sudah merupakan hambanipun Allah yang senantiasa taat dumateng ngarsanipun Allah. Malaikat itu diberikan oleh Allah inggih menika diberikan hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Kalau malaikat itu diberi, misalkan ditugaskan membagi rizki, maka dia tidak akan pernah menolak dan tidak akan pernah ngelirwaaken perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kenapa malaikat tidak disebut sebagai hamba yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala? Karena malaikat juga tidak diberikan nafsu dening Allah Subhanahu wa taala. Itu yang dari 3 kategori. Sehingga menungso inilah satu-satunya makhluk yang ngendikanipun Allah laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, sebaik-baik ciptaanipun Allah. Keranten menapa manusia menikot oleh para ulama diberi keleluasaan atau ngendikanipun Allah diberi segalanya. Menungso diberi nafsu, menungso diberi akal fikiran, lan menungso juga diberi bisa menerima hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Tinggal kula lan panjenengan sedaya, apakah kula lan panjenengan sedaya, urip kula lan panjenengan sedaya ini menggunakan 3 pemberian Allah itu dos pundi? Apakah kula lan panjenengan sedaya hanya berdasarkan nafsu ingkang dipun paringaken dening Allah Subhanahu wa taala? Kalau kita hanya diberi nafsu, tidak digunakan akal dan tidak memperoleh hidayah saking Allah Subhanahu wa taala, maka kula lan panjenengan sedaya dados konconipun hewan, konconipun setan. Dalam lanjutanipun ayat, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim tsumma radadnahu asfala safilin. Tetapi Allah juga memberikan kesempatan manusia itu nanti bisa juga yang harkat martabatnya itu lebih paling rendah mengguipun Allah Subhanahu wa taala. Dados menungso ini bisa diciptakan dengan sebaik-baik ciptaanipun Allah, tetapi menungso juga kadang-kadang bisa terjerumus dalam hal kenistaan yang serendah-rendah ciptaanipun Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita hanya mengandalkan nafsu kemawon, maka kula lan panjenengan sedaya akan terjerumus sifat kebinatangan, sifat kesetanan kula. Bahkan ngendikanipun Allah balhum adzol, bahkan kadang-kadang keniscayaan kula, kenistaan kula lan panjenengan sedaya kadang-kadang lebih rendah daripada hewan ternak utawi hewan yang
ada di lingkungan kula lan panjenengan sedaya. Itu apabila kula lan panjenengan sedaya hanya urip kula lan panjenengan sedaya ini hanya mengandalkan nafsu kula lan panjenengan sedaya. Menungso diberi pilihan oleh Allah Subhanahu wa taala. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sudah ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala mana jalan kebenaran, mana jalan kesesatan, mana itu nafsu, mana itu akal, mana itu hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Sehingga inilah yang nanti akan membimbing kula lan panjenengan sedaya, yang membedakan menungso setunggalipun, makhluk setunggal lan setunggalanipun inggih menika tiga hal ingkang sampun diberikan dening Allah Subhanahu wa taala dumateng kula lan panjenengan sedaya. Nafsu, yang kedua adalah akal kula lan panjenengan sedaya. Akal ini adalah merupakan keunikan dan kebesaran nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Nikmat akal inilah yang nanti akan membedakan menungso setunggal lan menungso setunggalipun. Apakah kula lan panjenengan sedaya mangke saged menggunakan akal? Kula lan panjenengan sedaya ini adalah merupakan karuniaipun Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita hanya diberikan nafsu tanpa dibimbing oleh akal, mungkin dalam kehidupan kula lan panjenengan sedaya boten saged sae. Akal inilah, kalau nafsu kita bisa ngoten iki kados musala ngeten iki. Musala iki kadang-kadang rada apik, ngono iki kurang apik. Wis apik ngoten niku sik kepengin maneh apik. Ha ini kadang-kadang ini juga didasari nafsu. Nafsu niku nggih sae apabila dibimbing oleh akal kula lan panjenengan sedaya. Nek mboten gadah nafsu iku aku timbangane nggih omah ngene wis, omah bongkotan mawon, omah gedhek mawon. Nah, sing garai nafsu niku kan ngoten niku dadi omah sae. Kula kadang-kadang sepeda ontel nggih dikasih nafsu oleh Allah dadi sepeda motor kepengin malih rada adoh malih, kepengin mobil lan sak panunggalanipun. Asal kula lan panjenengan sedaya nafsu ingkang sumrambah dhateng ati kula piyambak-piyambak harus senantiasa dibimbing oleh akal kula lan panjenengan sedaya, sehingga menungso apabila misalnya melakukan sesuatu yang tidak selayaknya, maka jenenge duwe isin. Wong ngono ya, gak ndep isin, duwe isin lan sak panunggalanipun. Yang ketiga, nikmatipun Allah yang diberikan dening menungso inggih menika ingkang arupi hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Hidayah inilah yang juga akan membimbing kula lan panjenengan sedaya dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ngendikanipun para ulama, inilah yang nanti akan bisa membedakan makhluk setunggal lan makhluk setunggalipun. Kenapa menungso niku kok disanjung di dalam Al-Qur'an oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai makhluk ciptaan Allah yang terbaik. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dalam hal kebaikan kula lan panjenengan sedaya, tentunya dalam hal yang diberikan oleh Allah, baik nafsu, baik akal pikiran, baik hidayah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, inilah yang nanti akan bisa membimbing kula lan panjenengan sedaya sesuai dengan sunnah dan ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairun nas anfa'uhum linnas qala wau. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya sebagai hambanipun Allah yang terbaik. Dalam surat Al-Asr disebutkan wal asr innal insana lafi khusr
Dalam ayat tertentu Allah juga ngendikan demi waktu, innal insana lafi khusr, sakbenernya menungso itu rata-rata dalam keadaan merugi dateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dalam surat At-Tin disebutkan menungso ini adalah sebaik-baik makhluk, tetapi ngendikanipun Allah menungso ingkang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala itu rata-rata dalam keadaan merugi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ini menurut beberapa Syekh Muhammad Abduh, ini ada dua asbabun nuzul surat Al-Asr ini. Ini dulu mengatakan bahwa sebab turunnya surat Al-Asr ini adalah dulu orang kafir Quraisy. Orang kafir Quraisy ini menganggap mengagung-agungkan waktu-waktu tertentu. Kalau misalnya ada orang misalnya rezekine kathah, dikasih bejo, dikasih penggaweane gampang, rezekine bertumpuk, itu kadang-kadang oleh orang-orang kafir Quraisy itu mengagung-agungkan waktu. Oh, tepat, berarti waktu ini tepat. Kulo niki kerja niki dalam waktu yang tepat. Tetapi kalau piyambakipun apabila mendapat kecelakaan, mendapat musibah lan sak panunggalanipun, ini menyalahkan wekdal. Waktu ini yang menjadi disalahkan. Oh, waktu celaka, waktu tidak baik lan sak panunggalanipun, sehingga turun laqad khalaqnal insana fi wal as innal insana lafi khusr. Ternyata ngedikanipun Allah bukan waktu yang menjadikan panjenengan celaka, bukan waktu yang menjadikan panjenengan beruntung lan sak panunggalanipun. Sebenarnya pada dasarnya menungso itu dalam keadaan merugi, kecuali 4 hal. Illalladzina amanu wa amilus solihat wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Ngedikanipun Allah menungso itu diciptakan oleh Allah dalam keadaan sebaik-baik ciptaanipun, tetapi menungso itu dalam keadaan merugi, kecuali ada 4 hal. Inggih menika yang pertama, amanu wa amilus solihat. Yang pertama adalah iman dening Allah Subhanahu wa taala. Makanya keimanan kulolan panjenengan sedoyo ini adalah merupakan salah satu supaya kulolan panjenengan sedoyo tidak merugi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka monggo kulo perbaiki iman kulolan panjenengan sedoyo. Iman yang mungkin kecampuran dengan syirik, kecampuran dengan tahayul, bid'ah, khurafat lan sak panunggalanipun, marilah kita perbaiki. Cara sakniki ngonten, kita upgrade iman kula lan panjenengan sedaya. Salah satunggalanipun inggih menika dalam kajian-kajian ilmu menika. Kita tahu ada penceramah, oh kemarin kok menyinggung kula lan, akhirnya kula lan panjenengan sedaya saged mengupgrade keimanan kula lan panjenengan sedaya dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah amal soleh kula lan panjenengan sedaya. Kula kadang-kadang di dalam hati kula piyambak-piyambak amal-amal soleh ini kadang-kadang masih katutan dengan riya, kadang katutan dengan tidak ikhlas lan sak panunggalanipun. Monggo kula lan panjenengan sedaya senantiasa memperbarui iman dan amal soleh kula lan panjenengan sedaya. Ngendikanipun Rasulullah, amanu wa amilus solihat, ini bagaikan 2 keping mata uang. Ngendikanipun Rasulullah, iman dan amal soleh di dalam ayat-ayat Al-Quran itu selalu terangkai, amanu wa amilus solihat. Kenapa di dalam Al-Quran itu senantiasa terangkai antara amanu wa amilus solihat? Karena pada dasarnya iman ini, iman kula lan panjenengan sedaya dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, kalau tidak kita realisasikan dengan amal soleh kula lan panjenengan sedaya, maka bagaikan kalau dalam seumpama
pepatah itu bagaikan pohon tanpa bunga, tanpa buah. Kita tidak ada buah apapun apabila kulolan panjenengan sedoyo hanya bekal iman kulolan panjenengan sedoyo tanpa kita gandengi dengan amal soleh kulolan panjenengan sedoyo. Kosok wansulipun amal soleh ingkang sampun kulo berikan, kulo laksanakan tiap hari, kita berikan kepada orang lain, infak sodako lan sak panunggalanipun, ini tidak akan ada harganya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala kalau kita tidak dasari iman dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala dan ikhlas di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga kalau amal soleh yang tidak dibarengi, digandengi dengan iman dumateng ngarsanipun Allah, itu ngendikanipun Allah nanti di akhirat itu bagaikan fata morgana. Fata morgana itu begini, kita seakan-akan berjalan di padang pasir, lalu nun jauh di sana seakan-akan ada titik air atau sumber mata air. Ternyata setelah kita datangi ke tempat tertentu, maka tidak ada setitik air pun atau sumber mata air ingkang kawula dapatkan. Itulah gambaran ngendikanipun Rasulullah, gambaran apabila kulolan panjenengan sedoyo beramal sae tetapi tidak kita gandengi dengan iman dan keikhlasan kulolan panjenengan sedoyo dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin jamaah pengawasan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, Umar bin Khattab itu nanti suatu wedal itu berjalan dengan sahabatipun Umar bin Khattab. Suatu saat dia melihat, cara sakniki ngono, melihat biksu atau pendeta. Pendeta itu bersama kaumnya. Pendeta itu mengajarkan sesuatu, mengajarkan amalan-amalan kebaikan dumateng pengikut-pengikutnya. Lalu Umar bin Khattab itu berhenti dengan sahabat-sahabatnya. Lalu dia melihat kondisi pendeta dan pengikut-pengikutnya, maka Umar bin Khattab itu menitikkan air mata. Oleh sahabat saya pun, ya Amirul Mukminin, ya Umar bin Khattab, mengapa engkau melihat pendeta dan pengikut-pengikutnya itu kok menitikkan air mata? Padahal jenengan semerap piyambak tiang niku mboten sesuai dengan kulolan panjenengan sedoyo, bukan orang Islam. Dia itu orang kafir, dia itu orang Yahudi. Kenapa ya Amirul Mukminin engkau kok sampai menitikkan air mata? Ngendikanipun Amirul Mukminin, ngendikanipun Umar bin Khattab, saya merasakan, kula niki merasakan pendeta yang setiap hari memberikan tausiah, memberikan amalan kepada pengikut-pengikutnya, itu amalan-amalanipun ini adalah nanti ditolak di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Keranten pendeta dan pengikut-pengikutnya ini adalah tidak membawa keimanan lan keislaman ingkang sampun diberikan seperti kulolan panjenengan sedoyo. Hadirin jamaah pengawasan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, ini menggambarkan dumateng kulolan panjenengan sedoyo. Monggo kulolan panjenengan sedoyo kita niati iman kulolan panjenengan sedoyo, kita perbaharui keimanan kulolan panjenengan sedoyo. Monggo keimanan, keislaman kulolan panjenengan sedoyo kita realisasikan dalam amanu wa amilus sholihat. Amal kulolan panjenengan sedoyo inilah yang nanti akan membuahkan keimanan kulolan panjenengan sedoyo. Hadirin sidang jamaah jamaah pengawasan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, kulolan panjenengan sedoyo saged memberikan
amal soleh dumateng kula lan panjenengan sedaya dateng sesuai ingkang sampun dipun contohaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amal soleh monggo kita dahului dengan niat ikhlas, kita dahului dengan niat dening Allah Subhanahu wa taala. Amal soleh ini mengingatkan dumateng kula piyambak dan panjenengan sedaya boten usah tebih-tebih kita memberikan amal soleh kebaikan, baik kebaikan jasmani, kebaikan rohani dumateng keluargi kula lan panjenengan sedaya. Ngendikanipun Allah, udkhulu fis silmi kafah, monggo kita bimbing keluarga-keluarga kula, kita saini keluarga-keluarga kula lan panjenengan sedaya, terutama adalah bekal ilmu agami dumateng keluargi kula lan panjenengan sedaya. Niki mau disebutkan Pak Yusuf, kula niki diamanati dateng SMP Negeri Paciran niku dados kepala SMP Negeri 1 Paciran. Tapi anak kula iki kena apa kok mboten kula lebetaken ten SMP kula. Anak kula ini kelas tunggal ten SMP Muhammadiyah 12 Sendang mriki. Kula pikunaken ten Pak Aminuddin niku. Salah satunya gitu. Salah satunya dengan membentengi kehidupan yang sampun saged era global ngoten iki ten ngeten Pak Aminuddin ten griya ngene anak kuliah kadang-kadang saya ikut HP ngoten. Tapi wis ten pondok alhamdulillah pun boten enten HP. Mudah-mudahan ngajinya terbimbing lan sak panunggalanipun. Ini monggo kula lan panjenengan sedaya terutama memberikan manfaat dumateng keluarga-keluargi kula lan panjenengan sedaya. Lalu sanak-sanak famili kula lan panjenengan sedaya. Kadang-kadang kula niki kadang kualik. Kadang-kadang kula niku boten praelu dateng keluarga-keluarga dekat kula lan panjenengan sedaya. Apakah keluarga-keluarga dekat kula lan panjenengan sedaya tiap hari itu sudah makan, nafkahnya bagaimana? Tapi kadang-kadang kita teman-teman yang jauh, kadang-kadang kita itu kadang-kadang nyumbang ring gone koncone kono sakniki jenenge apa ngono? Besti ya, bestine. Tapi kadang-kadang mboten diprailu keluarga dekat kula lan panjenengan sedaya, ponakan-ponakan kula, bebek-bebek kula lan panjenengan sedaya. Ini adalah ladang amal kula lan panjenengan sedaya. Keluarga kula, keluarga dekat ini adalah merupakan ladang amal kula lan panjenengan sedaya. Baru nanti tetangga, nanti sampai keluarga jauh. Tapi kadang-kadang wali riyoyowan ngono kadang-kadang ngoten. Riyoyowan ngono kadang-kadang durung kluputan nang nggone dulur-dulur, tangga-tangga ngono ku wis iku dhisik. Napa ngoten saiki reoni. Kadang reoni didhisikno kadang-kadang. Ini padahal ketika Rasulullah beberapa ulama itu menyebutkan ladang amal yang pertama adalah keluarga kita, keluarga dekat. Amal soleh kula lan panjenengan sedaya itu hendaklah yang pertama. Makanya dalam zakat dan sebagainya, maka yang pertama itu adalah keluarga kita. Ini adalah ladang utama dan pertama ini adalah keluarga kita. Karena kenapa? Keluarga ini adalah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sudah merupakan cap tidak bisa diubah-ubah. Nek kula pengen ngoten ya, pengen ngono aku anake dadi anake presiden, anake menteri ngoten iki, tapi ngendikanipun Allah tidak bisa. Kita mau dilahirkan siapa, bapak kita siapa, ibu kita siapa, itu adalah hak prerogatifipun Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, ladang amal yang kedua adalah hak prerogatif Allah separuh dan hak kula lan panjenengan sedaya saged menentukan separuh. Inggih menika tetanggi. Tetanggi ini kita saged, misalnya Pak Yusuf Abidin ngene iki duweke akeh, mari ngono kepengin pindah nang nggone Surabaya, pinggir Malang misalnya di perumahan elit. Ngoten niku saged karena uangnya mungkin saged mriko. Tapi begitu di sana Pak Yusuf Abidin mboten saged milih tangga kula niku sinten, mboten saged.
Terus kita bisa memilih, tapi juga Allah memberi peran dumateng tiang niku. Yang ketiga inggih menika amal ladang amal yang ketiga inggih menika wonten sanak kerabat yang jauh ataupun teman-teman kita. Jadi ini ngendikanipun para ulama yang harus pertama ya keluarga kita. Amal soleh kulolan panjenengan sedoyo setidak-tidaknya diberikan dumateng keluarga kita. Kalau keluarga kita sampun, maka merembet datang tetangga kita. Makanya di dalam Rasulullah itu sering mengatakan, misalnya nek masak kok kecium bau tonggone, maka kita wajib untuk memberikan kepada tetangga lan sapanunggalanipun, baru ke teman-teman konco lan sapanunggalanipun. Itu adalah amal sae kula lan panjenengan sedoyo. Ngendikanipun Allah yang keempat, apabila kula lan panjenengan sedoyo tidak ingin merugi di hadapan Allah Subhanahu wa taala, wa amilus sholihat wa tawasau bil haq wa tawasau bis sob. Yang ketiga dan keempat adalah kula lan panjenengan sedoyo senantiasa berwasiat dalam kebenaran dan berwasiat dalam kesabaran. Dan berwasiat ngoten niki boten kok mok kanggenipun Ustadz Aminuddin, Pak Yusuf, kula lan sapanunggalanipun. Sebaiknya kula lan panjenengan sedoyo dalam seluruh amar perbuatan kula, dalam seluruh kehidupan kula lan panjenengan sedoyo bisa amanu wa amilus sholihat wa tawasau bil haq wa tawasau bis sob. Kita bisa berwasiat dengan kebenaran dan kita bisa berwasiat dengan kesabaran kula lan panjenengan sedoyo. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedoyo senantiasa diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedoyo selaku hambanipun Allah, ngendikanipun Allah, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Mudah-mudahan kula sebagai menungso niki diciptakan dening Allah sebaik-baik ciptaanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga saurip kula selangkah-langkah kula lan panjenengan sedoyo senantiasa dapat dibimbing oleh akal dan hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Dan hidayah ingkang ageng mungguhipun kula lan panjenengan sedoyo inggih menika hidayah keimanan dan keislaman kula lan panjenengan sedoyo dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Keranten menapa keimanan inilah yang nanti akan membedakan makhluk setunggal lan setunggalinipun, menungso setunggal lan menungso setunggalanipun. Ini adalah kadar keimanan kula lan panjenengan sedoyo dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Allah nanti memanggil kula lan panjenengan sedoyo di akhirat kelak tidak karena harkat martabat kulo, tidak karena harta benda kulo lan panjenengan sedoyo, tidak karena kegantengan dan kecantikan kulo lan panjenengan sedoyo, tetapi anggih menika kadar keimanan dan ketakwaan kulo lan panjenengan sedoyo dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Inilah ingkang saged kawula pesanaken, mudah-mudahan kula lan panjenengan sedoyo senantiasa terbimbing, senantiasa dapat menjalani syariat-syariatipun Allah Subhanahu wa taala, menjauhi sedoyo awisan-awisanipun Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedoyo dipanggil dening Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan Islam, dalam keadaan membawa iman dan takwa dumateng
dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dan kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng mlebet saking dhateng swarginipun Allah Subhanahu wa taala dan terhindar dari siksa api neraka. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya senantiasa terbimbing dengan kegiatan yang dapat kula lan panjenengan sedaya laksanakan. Mekaten ingkang saged kawula aturaken, masih ada waktu 2 menit. Mudah-mudahan forum silaturahim ingkang pertama ini, mudah-mudahan dengan apa yang dapat saya sampaikan, mudah-mudahan saged menambah keimanan lan ketakwaan kula lan panjenengan sedaya, sehingga selangkah lebih baik. Hari ini harus lebih baik dari hari kemarin, dan hari besok harus lebih baik dari hari ini. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mukminin. Kula nyuwun agungipun pangapunten ingkang sak kata-kataipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.